Iya. Dalu jumeneng Mbak Tati, dalu jumeneng. Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan. Terus kagiwak proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kawaleh temne murine. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kawaleh temne murine. Iya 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 iya. Piye arep omong apa? Lah iki sing ngejak omong sing endi sih? Yes, paling ora pepunden. Leluhur. Ya pepunden leluhur. Pepunden. Ki JS. Pepunden ki aku kijing mo. Ki JS. Ora kok pepunden ki rumangsane danggep kijing. Ayo pepunden ki sing disepuhke. Oh, dituake mbok ngono. Ya nek ora pepunden ya leluhur mau to. Ha. Iya, ki sugeng dalu Ki Jumbo. Kali mbok Mbak. Ngapa iki kok nesu karo aku? Dalange. Karo agi meni sugeng dalu kok dalu. Ngono maksude? Kuwi iki mergo ya mbuh nek karo awake dhewe iki duwe masalah apa aku ora ngerti, digenahke. Mongko aku nek wong lanang sing genahke mbok. Kowe ora mang do selak to. Ngopo? Cah loro ki ora mang do selak. Ngopo? Wong bojoke nganggep aku jebule iki wong edan. Lah ngopo? Gara-gara lambemu lho. Lho, saiki ora masalah kuwi, Mas. Aku nun sewu Pak Isnaini nggih. Kejaba dadi garing menika kula nyambi paranormal, Pak. Wonten ngomah menika nyambi paranormal, dadi sok kala ki sok nambani wong edan. Kowe kuwi. Saiki nang omah kuwi. Saiki kek nambani nun sewu nggih. Menika mboten ateges kula. Mas mike mati lho, Mas. Mboten ateges kula kok umuk napa sombong menika mboten. Alhamdulillah kasunyatan menika wis dadi tambane sing wong do edan kuwi. Dadi mari. Dadi mari. Dadi lan marine. Gek wingi iki tak ming tak takoni tok wong edan ki iso mari. Contone piye? Ming ditakoni kok iso mari. Wingi ana 3 pasien ki langsung mari, Bos. Heeh. Mara ning nggon aku pasien pertamane loro. Loro. Edan kowe. Iya, ming tak takoni. Ning nggon aku ana snack, Pak. Iki apa? Snack. Mari. Ming ditakoni ngono mari. Iki apa? Snack. Mari. Wis ana, lunga. Oh, Lah pasien sing kepindo, Pak. Heeh. Kowe tak takoni, mara ning nggon aku. Iki apa? Gelas wedang. Mari. Mari. Teko meneh pasien sing ketelu, Pak. Heeh, iya. Kuwi mara ning nggon aku, Pak. Tak takoni. Iki apa? Aku iki nganu, aqua. Wah, ya wis mari saiki. Mari. Aqua. Iki wis alhamdulillah wis iso mayang barang wis aku wis alhamdulillah banget aku tenan aku. Angger ditakoni bener ki mari ta. Bener ki mari. Pasien ketelu ki tak takoni ngono kuwi, Mas. Oh. Iki apa? Aqua. Alhamdulillah ya wis mari. Ning ora aku sing ngedan kuwi. Lho, lah piye? Ha ya iki kok ngene iki lho sing mari aku ora kajen. Lah ngopo? Piyayi kene iki ngundang wong waras ora ngundang wong edan. Kan tanda-tanda iki kudu diurus. Sing jenenge tandane wong gendeng utawa wong edan ki omong dhewe disauri dhewe, ya apa ora? Nangis dhewe. Nangis dhewe, bungah dhewe, guyu dhewe. Mongko saiki tak takon sing omong dhewe, sauri dhewe, bungah dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe, sapa ket mau isuk mau iki mau? Sore mau iki sapa? Ora kowe kowe mbok nganu Tin, kowe muni iki ngono Tin. Kok sik lho, aku urung kok sik aku ki lagi mendengarkan dia sebagai dukun. Apa mau jenenge dukun wong edan? Ayo. Lah iki mau ki nyatane kanyoto jenengan sampun mari to. Alhamdulillah kula nderek seneng. Dengkulmu amoh, aku wingi ora lara. Ora lara to? Ket wingi ki aku ora edan, aku pan asal mari. Lah iki mau ndi mau? Lah iki ditakoni, iki apa? Iki apa? Aku wah. Nah, mari. Wah, nek saya genah berarti marine wis tambah. Mute iki mute terbangun. Mute terbangun. Ngomong ngene iki kok ya dijawab aku wae ya mari. Aku wah. Oh ya wis berarti wis mari isan wis. Oh, kowe oh, danggep aku maune edan. Iya, mbok menawa. Mbok menawa. Lah iya ta. Kowe wis padha wae nggunake aku keedan ngomongke muni sing edan ki apa cirine? Omong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. Dianggep aku edan iki. Ha iya. Kowe padha wae nggunake panitia kene. Lah ngopo? Kowe calon bali pahit kowe. Lah ngopo? Aku panitia kene iki arep ngundang aku kumpulan. Lah ora iya. Ngundang wong edan, kowe nganggep aku ngundang aku edan. Lah terus Hancur panitia dianggep ngundang wong edan. Panitia itu adalah dermawan, bijaksana. Bijaksana. Ana wong gendeng kok diundang. Bijaksana iki ngopeni wong gendeng. Oh, disangoni. Disangoni bali. Ning aku ki ora edan. Ngopo? Panitia ki ngundang dalang tekan kene ora ngundang wong edan. Ayo, saiki tak takoni meneh genah ya genah. Ayo. Ding ben genah. Iki apa? Aqua. Ya wis mari berarti kan. Berarti wis mari kok ya ora berarti panitia ngundang sing wis mari kok ya. Ayo. Lah. Ngono. Mbuh aku arep omong-omong karo kowe. Wis mari ora omong-omongan piye? Oh nyatane kowe ngundang aku edan kok. Lah nyatane jenengan ngrebut iki saka aku kok. Ngrebut apa? Lah kek wingi ngomongke iki lasine cinta karo aku, ning nyatane jenengan ngomong apa wingi? Lho, Tatin iki biyen encon karo aku lho. Lho, jare sapa? Suwardi Kiseno isih sugeng. Tatin ki wis kala mangsa nyambut gawe bareng karo aku. Dhisik-dhisik saiki-saiki, Bos. Iki maksudnya piye to kok do ngrebutne aku iki padahal kok do pede kabeh. Aku sama kamu ya enggak mau. Sama kamu juga enggak mau kok kabeh do ngrebutke aku. Lho, kowe kan biyen kan partneran nyambut gawe karo aku. Heeh. Ket Suwargi Kiseno isih sugeng. Heeh. Ha kok kae kok ngrebut-ngrebut. Lho, kok ngaku aku kowe? Lho, iki nyatane awake dhewe saiki bareng terus, ning nyatane kaya ngopo? Lah ya salahno panitia kok dijedhukke karo kowe. Lho, ayo. Jane kowe piye to Tin karepe? Ayo. Iki apa Tin? Iki apa? Kok sik jenengan ki rek wis gedhe tuwa to. Apa sok kaya ngono kok ora ngerti jenenge? Kok kaya ngono kok dadak takon? Lah kuwi apa kuwi coba? Gelas. Nah, ya mari. Berarti wis saiki wis saya mari saiki ya wis. Aku kan saiki wis mari. Saiki wis mari. Mbok kalau-kalau sing edan iki kowe lho. Ora wae. Masa ngomongnya kaya ngono, awake dhewe iki ning panggung ya ning panggung. Iya, ning panggung. Tujuane dhewe iki arep padu ning profesional, dhewe iki tetep rukun. Nah, Aja nyontoni karo para pamirsa nek wong ora rukun iki ora apik. Awake dhewe kudu sing sayuk, sing ukun. Iya, iya. Ngono lho. Rujak nanas, rujake wong etipeni. Iki malah saya kentir iki timbangane sing kuwi mau. Timun sigarane, ayo bangun nek ono materiale. Ngawur. Niki menika nderek sowan wonten. Sowan wonten Kali Cecep. Dusun Kali Cecep. Nggih, menika nderek remen luar biasa nika lho Pak Dalang. Ingkang mriksani nganti tekan pojok mriko do madhep rene kabeh. Kok iki ya meng nggone kok ya meng sempit to Pak? Iki nganu Mbak Tatin, Mas Gareng. Piye Mas? Wau Mas Kadus sampun ngendika. Nek sok tahun depan mangke tempatipun mboten wonten mriki mangke bergantian golek nggon sing ombo ngoten. Nek kira ya untel-untelan nang kono ya malah sing penting sami sehat nggih. Jangan kuatir. Di sana sudah disediakan layar tancap. Oh layar tancap. Tapi kan ya mesake to le lungguh epet-epetan nang kono. Ning kono wis disetelke layar tancap nyeteli film horor ning kono dadi ora nyetel awake. Kok malah film horor. Nggih niki nderek ndedonga nggih Pak Dalang kagem masyarakat wonten Kali Cecep mriki.